Den prayatna semurere eka hambali tityani gandayani trisunya pranama sasi begek sadulita hembel-hembel lae anakku Su Petruk wonten dawuh Bapak Su Bagong apa Su Semar ya kabeh diwenehi Su ya Kang ya rombongan ayo piye pawartane to Le anggonmu lumarap ana negara Ndwarawati ngebun-ngebun ngesuk ngudan-ngudan sore marang putri Ndwarawati si Endang Lara Temon kanggo adimu lanang si Bambang Senet Bapak piye Truk sampun kasembadan anggen kula ngabiyantara wonten ngarsanipun Sinuwun Ndwarawati jumbo kalian sedyanipun ingkang Rama Semar mboten kajarak sowan kula dhateng Ndwarawati nyarengi kalian rawuhe sinuring Mandura Prabu Baladewa. Heeh, banjur lah dhateng mriku mboten ngertos sangkan paraning bilahi tinemen jebul sedyane Petruk padha karo sedyane sinuring Mandura. Sinuwun Mandura inggih badhe nglamar Endang Lara Temon kinarya garwanipun Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandra Kumara satemah dadosaken daredah minggahing panca bakah awit pangestunipun Kanjeng Rama Petruk maksih ginanjar keselamatan malah Sinuwun Ndwarawati paring dawuh kanthi cetha ora ngemungke negara Ngastina ora ngemungke kelampis ireng sapa wae ingkang bisa mujuti serah-serahan manten wujute tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru gedang mas pupus cindhe parijana kencana manten lanang didandani widodara manten wadon dandani widodari lan manten lanang anggenipun ngiring dhateng Ndwarawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa sinten mawon sing sagah mujuti serah-serahan temanten kala wau panglamaripun dhateng Endang Lara Temon badhe dipun tampi Bapak. Sarate bandam sumulung hamadangi jroning pasaharian ngenani wadana remurem ing pranyata waskita Ratu Ndwarawati ketitik ora gelem gawe gelo marang salah sawiji la lajeng babakan serah-serahan kala kados pundi Pak kula pasrahke Bapak Semar. Aja kuwatir Tole. Yen pesti jodhone adimu Bambang Senet mesti wae ana dalane Petruk. Tikra kang bala tumingal.
Semara Sang Harjuna Esmunira Gamanungsan kasarepanting kaing mungsuh layak to layak jagone padha tarung prenjake padha gandra Ndara kula Janaka ingkang sarimbit kaliyan Ndara kula Bimasena ingkang ngrawuh wonten sudung kula wonten ing Karang Kadempel mriki sami wilujeng rawuhipun nggih Gus. Iya Kakang Semar tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa Kakang Semar padha becik paran boyo kabare ya Kakang Semar. Nggih kula nggih tansah jinangkung kalian panguwasaning zat ingkang mruwing zat. Ndara Bima sami wilujeng Kakang Semar ya. Niskala nirsangsa sing dadi lakuku. Syukur Gus, syukur. Lajeng niki wonten wigatos ingkang pundi? Kakang Semar tik kebangetan temen kuwi Kiai. Lho, perkara napa, Rok? Janjane kowe nganggep Pandhawa kuwi waris sapa dudu to Kiai? Ya genah waris to ya. Wong nyatane para Pandhawa niku bendara kula. Yen to nyatane Kiai Semar nganggep para Pandhawa kuwi waris, kenang apa Kakang Semar arep duwe gawe mantu kok babar pisan ora nyinggol para Pandhawa Kiai. Ayo enggal wangsulana Kakang Semar. Aja dikira Pandhawa ora krungu lamun Kiai Semar bakal duwe gawe mantu. Nek pun positif no kula matur. Niki dereng positif. Rung positif ya priksane sik Mar. Rusak cangkeme Bagong. Ngene ya Kakang, lire apa? Maknane apa kok nganti durung apa kuwi mau sokitip positif mergane durung niku merga calone wedok durung ana Ren lah apa anakmu durung duwe gegantilaning ati inggih sampun anak kula Bambang Senet menika pengin rabi kalian Putri Ndrawati naminipun Endang Lara Temon nek ngono kari mengkirin to mengkirin Petruk sampun kula utus mrika wonten dawuh saking Sinundrawati sapa wae bisa malakrama anakku Endang Lara Temon kalamun bisa mujuti srasrahan temanten wujute tontonan swarga gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru gedang Mas Cindhe Parijata Kencana mantan lanang dandan widodara mantan wadon dandan widodari lan mantan lanang anggenipun ngiring dhateng Ndrawati kedah tinitian kreta kencana ingkang tinarik kuda raseksa sinten mawon sing sagah mujuti srasran temanten kala wau panglamaripun dhateng Endang Lara Temon badhe dipun tampi Gus. Yen tak eling-eling lelakon kang wis kawuri nalika aku isih jaman permadi utawa isih enom dhisik bakal dhaup kelawan bojoku si Lara Ireng ya si Sembadra pamundhut saka Ndwarawati padha karo ingkang sinebut kaya ing ngarep kepara kurang jangkep yen aku biyen isih ketambahan wujude Riwanda kang beksa kebo maesa ndanu pancal panggung ingkang minangka srasran lan diiring ratu sewu negara kuwi aku biyen yen mung gamelan Lokananta kayu klepu lan sak panunggalane dina sak mengko Kakang Semar ora sah ndadak uncat saka palenggahan Harjuna kang sembada mujuti srasran kuwi mau Kiai aja kuwatir perkara kreta kencana kang tirarik kuda raseksa mengko Werkudara kang bakal ngupaya aku isih kelingan panggonane kreta kuwi mau nalikane jaman Janaka rabi karo Sembadra biyen. Kreta kala wau papane dhateng pundi, Gus? Mapan ana negara Singgelapura.
biyen titiane Prabu Dasamuka sing saiki diopeni anake Gunawan sing jenenge Bisawarna nuwun kawula nuwun. Aku isih kelingan dalane rono. Mula Kakang Semar ora sandadak karo nden gawe, ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Janaka bakal munggah kayangan ngupaya pamundhut saka negara Ndwarawati. Aku ya bakal budal marang negara Singgel. Matur nuwun nggih, Gus. Awit saking tulusing ati paduka ingkang badhe nguyung-nguyung nganyeng kuyung gegayuhanipun Badranaya. Meh rahina semubang iwang aruna kahadine traning hanggora sadaning kukila rengkani kara kageter niki tung haninggung lir sing bini banco do aduh Bathara Gung murpa Janaka iya
yen to Kakang Semar kang nyuwun syarat-saralane kabeh mau panjenengan ulun ora awel panjenengan ulun ora kabotan ulun uga wis perintah marang Kamajaya supaya ndandani manten lanang lan Kamaratih supaya ndandani manten putri inggih matur agunging panuwun dawa ulun perkara gamelan Lokananta lan liya-liyane bakal tak turunke marang Praja Ndwarawati secara pribadi. Lho inggih ngestaken dawuh. Para gage mudhuna ana Madyapada selak dadi panganti-antine Kakang Semar. Inggih matur sembah nuwun kalilan nyuwun pamit pukulun. Ya sing ngati-ngati ya Janaka Dananjaya. Mregut manjing samudra tulya dreng wah apa isih kelingan karo aku nun inggih mboten sisih Raden Paduka Raden Werkudara ingkang kepengker ugi nate rawuh wonten Praja Singgela mriki iya pripun pawartanipun para papunden Pandhawa pangestu Munirbaya Nirsangsaya Pandhawa jangkep lima pinaringan bagya mulya. Syukur seketi jumbrung lajeng wonten wigatos ingkang pundi Raden? Kereta kencana kang tinarik kuda raseksa tinggalane mbahmu Dasamuka isih apa ora? Nuwun inggih taksih Raden. Yen ana Werkudara bakal nyilih kangge srana ndhawuhke anake Semar Badranaya sing jenenge Bambang Senet. Mekaten iya nyewa apa piye mboten kula sampun dados ratu sampun kecukupan samukawisipun nyilihne kereta wae kok dadak nyewa iki ngopo Dok monggo dipun nampilke mawon malah kepara menawi dereng rampung gaweanipun mboten usah perlu dipun mangsulaken dhateng mriki yo matur nuwun Prabu Bisawarna keretane tak gawari tuwuja Renuswa Jawa liwat tepining lepen tempuran kang bening banyune. Muga-muga gegayane Semar Badranaya bisa kasembadan nderekaken tindakipun nggih Raden. Lumaling sijeng kuling jagone kura rame ameluni martandan wanci bos gandeng tindak ingkang panderita mentorong renagaja Prajan ayo tumandak nakarya Lumaling sijeng kuling jagone kura rame ameluni martandan wanci bos gandeng bintang panjerina mencorong renagaja Prajan ayo saking kutha Sagara Kulung yen hatana mutusa sang Sri wis lakalah ya dasare wong wedok yen wis ayu arep turu mlungu ya panggah ketok ayu
Turune mlongo, turune mangap bae rasane kudu kaya njejel-njejeli gedang gorengan. Iki ana Ratu Ndwarawati sendang lara temen biyuh rupane iso sendu ngono kuwi. Ayune kliwat jagat widodari kayangane pedhot musuh bocah iki. Aja lok kelangan kowe wong Ndwarawati. Handika Duh Yayi Prabu Hayuwa sungkaweng Dias Para esuk barengi jago kluruk Yai Semar kang wis prapta ana Ndwarawati. Inggih bidale rada dirisiki niki wau. Ya. Aku wis ngerti krana wis tanggap ing sasmita gamelan Lokananta wis munyana ngawang-awang lan syarat sarana liya-liyane uga wis kasembadan nduk wujuti. Inggih Gus. Bambang Senet ugi sampun kula titihaken kereta kencana ingkang tinarik kuda raseksa ya. Pancen wis kodrate Kyai. Lamun to anakmu Bambang Senet dadi jodhone anakku Endang Lara Temon geger Jawi. Bocah amban napa? Ngacoraken ketiwasan sinuwun. Wonten kaputren Ndwarawati wonten Duratmaka. Ndwarawati ana maling inggih sinuwun. Yen pancen ana maling ya wis ben karep gawa bondo sakuwate ora sah perlu diaru biru. Menawi ingkang dipun cidra menika Mas Picis Raja Branawura mboten badhe matur panjenengan. Lho lha banjur ingkang putri Ndwarawati Endang Lara Temon cinidra ing Duratmaka aduh mati aku. Aku njaluk pangapura Kakang Semar. Iki ora direkayasa pancen kahanane kaya mengkene. Inggih Bambang Senet. Wonten dawuh Rama Kyai. Ngguna di sepira ketrimaning uripmu dina sakmengko golek ana murcane calon jodohmu. Yen wis pancen kodrate jodohmu tak kira ora angel nggonmu bakal ngunangi baya sapa kang dadi Duratmaka. Prawira
yen pancen kowe seneng karo aku ora colong-colong ngono kuwi carane. Ora aturan aku wis duwe pacangan. Aku wis duwe pacar kok mbok rusuhi. Aku nek ngerusuhi ngene wong liya semangat aku. Yek jis kaya bagus-baguso. Aku ora butuh karo kowe, balekno aku nyang wong tuaku. Apa njaluk rutu mari meksu? Penting sapa? Bambang Senet bocah Karang Kadempel. Yaksa Durgangsa Ratu Rega bentar. Tak jaluk Endang Loro Temon bareng pecahe dadaku. Yo. Oh. Wah. Ringkesing carita Cinaka Tuwani risang Bambang Senet kalian Siyungira Prabu Yaksa Durgangsa noyah nayuh Baskara Titi mangsa kala. Bambang Senet badar sejating wujud satriya Plangkawati Raden Abimanyu dene Endang Loro Temon badar sejatining wujud Dewi Siti Sendari. Jiwa mambing Siti Sendari sira kang membo Endang Loro Temon panjenengane kebangetan temen to nek karo aku jane seneng karo aku tenan apa ora to jane ing atase rabi ngono sepasar lunga tanpa pamit yo ora ngerti nek ning omah sing wedok gatel pun Kakang ngundhake kawruh mapan nang Karang Kadempel kanggo srana sangu anggonipun Kakang ngadepi gapuraning bebrayan kelawan si Adi. Ngabari ngono apa ora iso to jane. Pamit ngono ngopo sih?
Ngono aku mbok tinggal-tinggal nek nganti aku karo wong lanang liya dikeloni ning kos-kosan piye. Wong lanang kok golek menange dhewe. Ya, wis esuk-esuk do padu ya. Iya Kiai Semar. Aku saiki wis bali ngene iki, bojoku aku wis ayem, aku wis tentrem. Ha, nggih pun Ndara Abimanyu mangkanthi bojo sampeyan teng Dwarawati mriku. Perkara yaksa Durgangsa Semar sing badhe ndadaki, ya. Kaya bulus sapa ki? Bulus matamu picek. Iso ngarani pamonge tanah Jawa itu bulus. Wong liya mbok aku sih kena. Nek Semar ndak kena. Arep malih dadi kok bulus poleng. Semar ora iso mbok aku sih le. Ini enak-enake lho. Kowe durung roh karo racikane Semar. Penthele ndak umum. Arep golek perkara karo Semar? Apa dalek tak ingkel-ingkeli? Apa dalek ingkel-ingkel? Layak wit sore mripatku kaya dipulut. Tibake ana kowe. Dewaning panggoda, dewaning pangrencana Betari Durga, Untung aku ora ngantuk. Nek nganti aku turu, mesti ketiwasan, Untung Semar melek. Nek nganti aku turu, mesti. Kowe mesti ngguro godho. Bapak. Apa garenge dipadosi ibu? Wis wayahe ngene kok ngrusuhi wong tua. Duka ibu terus anu pemiane jiglok. Ya ini kok pemiane. Jenengan niku kudune matur nuwun kalih kula lho, Budhe. Jenengan nek ora nganti Tante Durga ora matur nuwun karo Gareng, jenengan ora matur nuwun karo terima kasih karo Gareng. Mesti wis dingenekne karo bapak. Semar ki yae niki nafsu-nafsune. Nek sampean ora matur nuwun karo Gareng, atas berkat jasane Gareng sampean wis dingenekne karo bapak. Reng ale. Tuwek ndak kena nggo conto lah. Iki tuwek dhewe ning rombongan lho. Ayo, ngalih. Ngalih. Mangsane apa? Terus aku. Sampeyan kudune matur nuwun kalih Petruk. Semar karo Gareng iki yaene iki edan-edane. Nek sampeyan ora matur nuwun karo Petruk atas berkat dan jasanya Petruk, sampeyan wis entek amek musuh Semar musuh Gareng wis dingenekne. Nah, wis dingenekne. Mesti wis dingenekne. Gareng ora kaya Gareng, Petruk ora kaya Petruk, ngaleh. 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 Sene kok ngaleh kok. Ora ngaleh, ora mangsane. Kelakuane to. Jenengan niku kudune ngatur nuwun kalih kula. Lho jane pun kok iso aku digante kena balung. Sing ruwet wis udar, Kyai. Inggih.
sing becik kena dadi paturadan sing ala kagilesa anut laku ning jaman. Siji mesti, loro jodoh, telu mahyu, papat derajat pangkat, lima donya menika. Satuhu wonten astanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Apa niku yen wis dadi jodhone arep kapalang ana nggih badhe melumpat, karantiya nggih bakal medhot. Mesti kemawon wonten jalaran, mesti wae ana dalane anggone Gusti kang akarya jagat yen wis dadi jodhone mesti ana jalaran, mesti ana dalan Gusti kang murbeng dumadi badhe manunggalaken ati loro dadi sawiji, Den.